Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil stok unit yang ada di showroom Cebolek sebelah Pondok Linaya Putri, nggone desa nek tengah. Pokoke nggone nyelempit tapi juk kuwatir saiki ana HP paling gampang. Jadi nek kepengin OTW apa takon-takon iso langsung di 082 225 07 3658. Ayo kanca-kanca iki pumpung urung bodoh. Ijo ana wektu nganyari mobil dak satset. Iki teko meneh apik-apik sing seneng mobil bekas. Pokoknya aja di skip, tonton sampai habis. Siapa tahu ada yang cocok. Yang suka channel YouTube-nya Pahala Jaya Motor, monggo bantu di subscribe, di like, di komen, berikan komen yang terbaik nanti dibalas satu persatu. Di share ke teman-temannya. Pahalanya paling wakeh apa meneh iki bulan Ramadan penuh berkah. Nah, ini Mbak Nunung langsung aja ya. Pumpung ndak hujan, cuacanya mendukung, mobile sing teko ya wakih. Pokoknya istimewa, ning kene iso pembelian cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Sing tukar tambah kudune rene ndang satset, wektune mepet. Sing kredit apa meneh ndang rene meneh. Masalahe engko nek mepet bodo nyuwun sewu ra iso proses. Dadi jupuke engko malah bar bodo. Langsung aja ya, ini Mbak Nunung kedatangan Sigra 2018 AC double, dwingin, platnya K, putih skincarean, kamote sak-RT, mobilnya kaya anyar, tumpakane puwenak. Ayo mae iki iso sungkeman, iso rame-rame. Terus pokoknya siap mudik lebaran. Monggo apa iki kanca-kanca TKI sing butuh mobil sing nyenengno keluargane iso dibantu Mbak Nunung lho. Pokoke sing kepenak ngendi wis pokoke manut Mbak Nunung. Cash tempo yo oke lho. Nggo bayare bar bodo. Monggo. Nah, ini ada Sigra M 2018 pemakaian 19, pajaknya anyur gris. Ayo, ini dijual dengan harga khusus kredit 105 juta. Kalau cash 110 juta nego di tempat. Sigra M manual 2018 pemakaian 19. Putih skincarean plat K tangan pertama. Ayo ndang satset selak payu. Marak mendiki. Nah, di sini tuh buka dari jam 8 sampai malam full pokoknya. Mari ning omahe dhewe bebas, sing penting janjian. Monggo. Ini ada Gia G TRD Sportivo manual 2018. Warnane ayu ya. Warnane abu, plate K, wirite pol, pajake murah. Nah, ini dijual khusus kredit 120 juta, kalau cash 125 juta nego di tempat. Ayo mae sing kepengin nyenengno anake ndang satset. Monggo Mas-mas, Mbak-mbak, Pak-pak yuk. Ndang rene nek Mbak Nunung iki mobile apik-apik taune enum. Insyaallah Pak, jaminan nek mobile apik iso tukar tambah. Sing mobile taune tuwa dijolno nom monggo lho ya. Sing nom ijol nom ya iso. Bangku telu ijol loro entuk, loro bangku telu iso. Wis pokoke iso kabeh. Lah iki sing golek bangku kamote sak-RT kira-kira teko ya. Anget-anget kok gorengan pia-pia. Iki jenenge Sigra M 2000 pira iki ya? 2022 kalahe karo anyar, warnane ya ayu ya. Nek Mbak Nunung ki ra ana warna sing ora payu. Mesti Mbak Nunung wis milih. Iki yo plate lokal. Plate kaneh. Oh, kandhani kok. Nah, ini dijual khusus kredit 115 juta, kalau cash 120 juta nego di tempat. Sigra M 2022. Taune enum, regine murah, pajeke tumpakane penak, asine double, kamote sak-RT yo iki Mak. Oh, dhuwit sithik Mak taune enum nek ndi? Mara nek Mbak Nunung ijeh kurang ijeh iso cash tempo. Rak penak Mak ora mikir bunga, tambah malah entuk bunga-bunga kok pokoke. Seneng anggere mulai kok Mbak Nunung. Iki modelnya terbaru ya, lampune wis LED putih. Terbaru pokoknya. Yuk, ndang satset. Mobilnya sing tua ya Mas, dijolno iki. Tumpakane penak, bensine 100.000 pp. Nah,
bar abu-abu iki ganti putih skincarean ya. Pilih yang mana ayo monggo satset yuk. Ini ada Huda Brio mata sipit bokong semok putih skincarean model terbaru tahunnya 2023. Manual dijual khusus kredit 155 juta, kalau cash 160 juta nego di tempat. Brio E manual 2023. Terbaru lampu sipit bokong semok. Wingi Mbak Nunung kepayon bengi-bengi bar traweh iki ana neh ayo ndang sacet selak payu. Cocok mae nggo lebaran. Warnane wis mencerminkan mae putih iki suci. Ayo Mak ndang sacet. Sing kepengin. Oh, iki wis payu. Iki Matic 2017 putih skincarean. Brio juga ya tipe E. Wis terbooking iki karek nunggu hari baik. Wis DP tinggal mulai. Wis matur suwun buat Sino ini TKI Taiwan. Semoga-moga berkah. Ayo kanca-kanca TKI padha semangat golek cuan. Ayo nyenengno wong omah. Kanggo awake dhewe pokoke semangat pasti bisa. Matur suwun Mbak E, Mas e wis berkah-berkah. Lanjut lagi iku malah urung review wis payu. Mula iku kanca-kanca nek kepengin mobil nek Mbak Nunung langsung sacet. DP online iso nek mobile pasti jaminan. Leader penjualan warnane pokoknya pol istimewa. Putih skincarean nih ya iki. Ini namanya Toyota Calya G tipe tertinggi, lampu facelift. Oh, grille wis sarang tawon, lampune LED putih, alise ceririt, kamote RT. Tumpakane penak, AC-ne double. Spione iso nutup dhewe iki. Canggih wis wong tipe tertinggi, jadi ora usah didedel Mak. Didudul langsung klep. Wah, penak Mak iki. Ini dijual khusus kredit. Iki 2000 piro ya? 2022 ya teman-teman, putih skincarean ini dijual khusus kredit 145 juta. Kalau cash 150 juta nego di tempat. 150 susuk mae, taune paling num, plateka, tangan pertama putih skincarean model terbaru. Tipe tertinggi sarang tawon Mak ya, alise mae, wo celirit ke alise Mbak Nunung. Monggo, sing seneng ayo ndang komen sacet-sacet yo. Sing kepengin ndang rene pupuk urung bodo, nek kepengin rene ngombe kopi yo bengi, nek awan jagong tok. Matur suwun. Lanjut iki anget-anget meneh malah ya Allah Gusti, urung cucian wis review mula ana ngene iki. Iki jengene expander tipe paling tinggi ya ini Ultimate. Matic 2018. Grille gantenge ngene. Oh. Kereng ya. Plateka tangan pertama. Apik. Kamote RT ini tipe tertinggi, jadi spionnya udah bisa nutup sendiri. Kuncinya keyless, pakai tombol kayak Pajero. Jarang ada, kemarin sempet kosong, marai piye yo akhir teko urung review wis payu, Ki anget-anget loh ya. Monggo siap lebaran, siap mudik. Pokoke nek masalah tumpakan aja takok, mentul-mentul sobek empuk. Puwenake pol. Iki wis ana TV-ne. Nok kamerane wis gawan pabrik. Ini dijual khusus kredit 220 juta. Kalau cash 225 juta nego di tempat. Monggo yuk satset putih skincarean. Expander Ultimate 2018. Sopo sing arti tumpakane Expander paling penak mentul-mentul mae. Wis istimewa. Wingi kosong iki teko. Sedurung cucian wis review ra apa-apa. Nek mobil mewah iki piye ya, sepil jerone tapi jerusoh e. Oh, wis cover jokan. Wis istimewa pokoke. Ora ana tunggale. Tipe tertinggi ku ana plenik-plenike ngene iki. Oh ya, ana kayune. Wis TV, ana tombol kok nek gone setir. Wasene double. Monggo Mak, sacet. Selak payu. Iki wis direview Mbak Nunung, pokoke ndang rene. Oh, iki ana kamera mundure, nggone celempet dadi ya nyuwun sewu ya. Nek ketoke kurang
kurang cetha engko iso WA Mbak Nunung di 082 225 073658. Siap tukar tambah. Iki mau Expander Ultimate 2018 dijual khusus kredit 220 juta, kalau cash 225 juta nego di tempat. Iki yo lagi teko meneh. Kandhani nggone Mbak Nunung ki lagi teko. Wong urung review wis bablas terus kok. Temenan iki, ora omong tok. Ini ada all new Avanza G manual 2012, platnya K, bulan 11, warnanya hitam getileng. Full variasi. Oh, walaupun iki taune tuwa ya moh kalah karo sing nom, wis ana sensor kamerane, wis ana TV-ne, tinggal pakai full variasi. Sote sediluk, Mas. Oh, full variasi. Iki ya urung nyuci. Oh, durung sempet cucian. Wis cover jokan. Pokoknya tinggal pakai ya. Wih, istimewa. Sono TV-ne. Setire, kencenge ngene, wambune wangi. Sekarang nganggo. Ini dijual khusus kredit 122 juta, kalau cash 127 juta nego di tempat. Regane angile lah yo. Khusus kredit 122 juta, kalau cash 127 juta nego di tempat. Mobil istimewa, agar dino payu, leader penjualan kok kacang goreng. Nek ra percaya kok delok statuse Mbak Nunung apa YouTube. Akhir dina iki piye ya? Ayo terus iki ya iki. Sing digoleki tangguh. Mobil sejuta umat, duwike sithik, kamote sak RT, AC double. Lanjut lagi. Iki yo lagi teko meneh. Wis pokoke Mbak Nunung iki anget-anget terus. Masalahnya seneng man pia-pia, dadi iku nek anget kan enak, koyo gorengan ya. Iki jengene Toyota Calya G manual iki ya 2017, wabung mentur monyor-monyor kok gincune Syahrini, tipe tertinggi. Ayo ndang sacet. Ini dijual khusus kredit kredit 115 juta, kalau cash 120 juta nego di tempat. Monggo, tipe tertinggi, tahune nom, duwike sithik. Ya, Toyota Calya G 2017, 115 juta khusus kredit, 120 juta nego di tempat. Monggo Mak, iki plate K, satset, selak payu. Nek iki cocok Mak, wabung-wabung gampang titenane. Wene sapa kok mbake lho, mbake sapa mase lho. Ayo, TKI sing pengen yo daripada do tuku apa iki PCX mending dienggo DP mobil. So rame-rame lho. Ki yo teko neh lagi teko kabeh gore Mbak Nunung ki anget-anget iki. Sing golek wingi sing takok ya. Grand Avanza G Barong 2016. Warnanya putih skincare neh, kamote sak RT, wis ora metu dik iki Mbak Nunung duwe telu langsung bablas tanggane meneh. Ayo sing kepengin ndang sacet selak payu. Iki dijual khusus kredit 150 juta, kalau cash 155 juta nego di tempat. AC-ne double, duwingin, tipe tertinggi. Monggo. Sing pengen ndang teko ning showroom Pala Jaya Motor Cebolek sebelah Pondok Alinayah Putri. Ya apik ya lampune. Ini udah ndak keluar jadi jarang banget ya. Yuk ndang sacet ndang rene. Lanjut. Mbok sepil interiore. Nah, itu penampakan dari dalamnya ya udah cover jokan, AC double longgar. Pokoknya tumpakane penak. Ya iki mobil juta umat ramene ra umum takok bedino, tapi mobile wangil golekane masalah wis gak metu. Ki anget-anget meneh, urung roh wong kabeh iki. Lagi teko nek Mbak Nunung iku rak ngenteni bodolah ya stoke ciwaki. Nekakno terus, masalah bedino alhamdulillah payu wis berkah puasa. Ini ada Expander Exit manual. Expander Exit Matic ya, ini Matic, maaf. Ini Matic 2018. Monggo.
Ini dijual khusus kredit 210 juta, kalau cash 215 juta nego di tempat. Warnanya putih skincarean, tumpahannya ya enak, mentul-mentul, sobek kerempuk. Kamote sak-RT, mobilnya iki gede kayak kebo. Temenan paling leader penjualan. Oh, iki ganteng, wis bodi kitan kabeh asli gawan pabrik. Monggo Mas e. Iki jerone apik meneh, cover jokan. Tipine gede. Wis istimewa pokoke. Monggo. Oh. Daleme wis kaya anyar, ra usah ragat, paling ngisi bensin tok. Pertalit. Apik ya. Wis istimewa, metik kok. Ayo mas-mas, mbak-mbak, pak mak yo sing pengen mudik lebaran daripada do tuku PCX mending tuku Expander. Matur suwun. Ini ada Xenia 2013 terjual. Tanggane dhewe meneh. Iki padha ngenteni dina wong anci wong Jawa. Wis matur suwun sanget mbake, Mas e muga-muga berkah, barokah, lancar rezekine. Ki anyar meneh, anget-anget kok gorengan pia-pia meneh ya ini. Toyota Calya G tipe tertinggi ini 2023. Nek tipe tertinggi iki spione iso nutup dhewe. Grille iki sarang tawon, lho ya ganteng. Lampune LED, alisen celirit, kamote sak-RT, AC-ne double. Monggo, dadi nek macet-macet gak usah nekuk, tinggal dudul spion mingkup dhewe. Ini dijual khusus kredit 150 juta, kalau cash 155 juta nego di tempat. Ayo mak, mobil wapik-wapik ngene, kari milih. Piye? Porak pengen. Piye kabare TKI? Ayo lo, saya kepengen nyenengno wong omah, dibantu Mbak Nunung sampai ACC. Bisa cash lo, kredit ya iso, tuker tambah iso, cash tempo juga bisa. Pokoknya sing kepenak ngendi monggo. Di sini solusi terbaik cari mobil. Ingat mobil bekas, pokoknya ingat Mbak Nunung. Matur suwun. Sing golek Matic, Gwedi, Duowu, harganya terjangkau ya iki. Mobilio E Matic 2014 warnanya abu, AC double. Ya, tumpahannya enak. Ini dijual khusus kredit 135 juta, kalau cash 140 juta nego di tempat. Monggo. Ini Matic, ini juga ada Matic. Ini bangku 2 Agya G Matic 2016 warnanya hitam gedileng. Elegan, tumpahannya enak, wirite pol iki karo PCX boboan bensine. Nah, ini dijual khusus kredit 110 juta, kalau cash 115 juta nego di tempat. Sing kepengen garong apa iki kok garong? Nggawa Bali mobil 1 juta umat, kamote sak-RT, bempere tumpuk loro. Oh ya, gantenge ngene, plate K full variasi. Iki jenenge Avanza G 2011 warna silver, AC double. Monggo, wis istimewa, ini dijual khusus kredit 105 juta, kalau cash 110 juta nego di tempat. Avanza G 2011 platnya K. Ayo mak, sacet tumpakane enak, nggo munggah siap tajaan. Ini khusus mas-mas sama bapak-bapak yang pengen Grand McLean Van 2015 warnanya putih skincarean. Iki wis AC, wis double airbag. Monggo. Ini dijual dengan harga 90 juta nego di tempat. Grand McLean Van 2015. Yang pengen cari Matic ada Toyota Calya G tipe tertinggi 2016. Pajak baru, AC double. Pokoknya tipe paling tinggi, platnya K, warnanya abu gendileng, kamote yo sak-RT meneh. Ini dijual khusus kredit 115 juta, kalau cash 120 juta nego di tempat. Ayo, yang suka channel ini jangan lupa di subscribe, di like, di share ke teman-temannya biar tahu, oh di Cebulek ini ada showroom. Terus gone jero tapi mobilnya api-api, plate lokal. Pahalane wakih, Mbak Nunung ra iso bales tapi iso ngucapno matur suwun. Ini ada Agya S TRD Sportivo manual 2021, platnya K, putih skincarean, model terbaru, tipe tertinggi, spion bisa nutup sendiri, kuncinya udah keyless.
WC-nya digital, super dingin, lampu LED. Ini dijual khusus kredit, murah pol. 135 juta, kalau cash 140 juta, nego di tempat. Ayo Mae, sing nyenengno anak-anak Mak, warnane putih skincarean. Ini ada lagi Mbak Nunung kedatangan Toyota. Mbak Nunung wingi kan kehabisan Toyota Calya, punya 10 bablas kabeh. Iki Mbak Nunung nekakno sampai 8 unit. Nek kocok-kocok kepengin iki wis muarem pilihane. Dari warna monyor-monyor, putih skincarean, abu, ono kabeh. Dari manual, matic ada semua. Monggo pokoknya semilah sing disenengi, pokoknya disiapin Mbak Nunung sacet plate lokal. Kita lanjut, ini Toyota Calya G tipe tertinggi 2024. Warnanya abu, platnya K lagi, ayo monggo yo, spion bisa nutup sendiri. Tipe tertinggi, AC-nya udah digital, dingin pol, siap mudik lebaran, ayo Mak. Ndang sacet, lampunya LED. Grille kok sarang tawon Mak, wingi sampai do Bali perkara Mbak Nunung kosong. Iki wis nekakno wakih, monggo dilarisi. Ini dijual khusus kredit 150 juta, kalau cash 155 juta, nego di tempat. Toyota Calya G 2024. Super istimewa. Sing kepengen gubedi neh, gagah sak dedeke Mbak Nunung, monggo ini ada RAS S TRD Sportivo Matic 2019. Platnya K, tangan pertama tertinggi ya ini ya, Matic. Jadi spionnya sudah bisa nutup sendiri, kuncinya keyless kayak Pajero, tinggal tombol. Ada airbag itu di depan sama di tengah. Jadi udah ada pelindungnya full dari pabrik. Nggak kecewa, bane wae guwedi, siap tanjakan, siap mudik lebaran, cocok di segala medan. Ini dijual khusus kredit 225 juta, kalau cash 230 juta, nego di tempat. RAS S Matic 2019 plat K. Putih skincarean pokoknya istimewa. Saya kepengen ngersano mobil gede, gagah, duwe sithik ya iki. Terios X manual 2019. Terios TX 2009 manual, warnanya hitam, platnya H, harganya terjangkau ya iki. Ini dijual khusus kredit 105 juta, kalau cash 110 juta, nego di tempat. Gede ana kondene, AC-ne double, bangkune yo kamote sak RT Mak, 3 baris. Monggo yuk sacet yuk, selak payu. Lebaran tinggal berapa hari, ayo monggo. Mbak Nunung ini buka dari jam 8 sampai malam full day pokoknya. Nah, ini ada lagi namanya All New Xenia 2013. Warnanya silver, kamote sak RT. Ini dijual dengan harga khusus kredit 90 juta, kalau cash 95 juta, nego di tempat. All New Xenia 2013 manual. Ayo monggo Mak, duit sithik 100 susuk entuk mobil gede taune num. Iku apa ya? Ini ada Grand Max minibus 13 2017. Monggo cocok buat wis kabeh iki, nggo catering, nggo lebaran, masuk pokoknya wirid tunggu ya iki. Ini dijual khusus kredit 110 juta, kalau cash 115 juta, nego di tempat. Grand Max minibus 13 2017. Sing kepengen ireng gentileng, Expander Mbak Nunung iki warnane reno-reno, tapi platnya lokal, ada silver, ada hitam, ada putih skincarean. Ini Expander Exit manual 2018, pemakaian 2019. Tumpakane enak, mentul-mentul, sobek kerempuk. Wes mobil iki ku aja diragukno. Leader penjualan angger dina payu yaiku lampune LED LED sing gedhe yo ana. Wes istimewa, jenenge julukan mobil kebo iki gedhe, jog-joge yo kuwandel. Bagasine sampean nek ngerti, ana nggon ada beras, ana endhog, ana buah. Mobilnya ora mewah dan ora ana. Ya iki, ini murah ae, iki dijual khusus kredit 200 juta, kalau cash 205 juta, nego di tempat. Monggo Mae, wis tinggal pilih, sesuaikan pilihan Anda, jangan sampai salah. Monggo.
Nanti kalau kredit bisa dibantu Mbak Nunung loh ya. Ini ada Brio S 2015 manual dijual khusus kredit 105 juta. Kalau cash 110 juta nego di tempat. Tumpakane penak jengene Honda iku tak terkalahkan. Monggo duit 110 sithik entuk Honda Brio S manual 2015. Yang pengen tanya-tanya langsung WA ya 082 225 073658. Piye kabare kanca-kanca? Wis muga-muga padha sehate. Padha posone, wis muga-muga padha kuwate. Aja lali nek bodho do mampir nang Mbak Nunung. Iki ana Innova V Matic 2006 bensin. Tumpakane kok kapal pesiar, sapa sing ora kenal Innova, walaupun tua tumpakane paling penak ya iki. Iki dijual khusus kredit 115 juta, kalau cash 120 juta nego di tempat. Ayo mae duit sithik iki malah kamote sak RT. Mobile guwagah guwedi. Oh, Mbak Nunung ya sak dedeke, padha rak pengen bensin lho. Penak. Monggo asene ya double. Mbak Nunung ketekan monyor kok gincune Syahrini. Toyota Calya-G tipe tertinggi tahun 2019. Lampune wis LED, alise wis jelirit. Murah wae iki ya, asene ya double. Monggo. Ini dijual khusus kredit 130 juta, kalau cash 135 juta nego di tempat. Wah ki pola Calya, masalahe apa? Wingi diari Mbak Nunung 10 bablas kabeh. Iki teko meneh 8 wis kari milih. Plate iki lokal, warnane favorit. Iki asline ya double, duwingin kamote sak RT model terbaru. Ayo, tipe tertinggi. Monggo. Iki mau manual, iki ana meneh Matic putih skincarean. Agya G Matic 2019. Platnya H putih skincarean. Ini dijual khusus kredit 135 juta, kalau cash 140 juta nego di tempat. Nah, kanca-kanca iki Mbak Nunung wis rampung kabeh. Monggo dilarisi, muga-muga ana sing cocok apa iki karo pilihane kanca-kanca ndang teko ning showroom Pahala Jaya Motor di Desa Cebolek RT 3 RW 3 sebelah Pondok Linayah Putri. Nggone bener celempet tapi nyata. Di situ ada mobil bagus, berkualitas, bisa pembelian kredit, cash tempo juga bisa. Ayo monggo yuk dilarisi, di sini ku paling terbaru. Cara gorengan iki anget-angete pol lagi mentas kaya ngene iki hurung cucian. Ya direview Mbak Nunung gak pernah benah-benah. Jadi apa adanya, langsung ayo satset dan telepon. Nah, kanca-kanca sing wis tumbas, Mbak Nunung ucapkan matur suwun sanget atas kepercayaannya. Wis muga-muga berkah, pokoke padha penake. Piye carane matur suwun aja lali nek ana tanggane didoi nek nggone Cebolek iki ana apa jenenge showroom mobil plate lokal. Matur suwun sangat buat semuanya. Ayo TKI semangat selalu, sing cuti monggo dodolan ning gone Mbak Nunung. Wes ngono wae. Kesel Mbak Nunung kok cah jebule yo. Menggeh-menggeh. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.